Wis gek bloko mar ora. Ceket ngono lho apa butuhe. Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha ta? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan ki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong ki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula ki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi, nyawang ngisor wis ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe we mudhun, gitu Den. Iya Bagong. Nggih. Pun sangu amplop dereng. Blegegek ugek sadulita. Mel. Mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Kawontenanipun Karang Kadempel. Dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan para priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira. Ngentrengaken salira rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar Badranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Badranaya. Mboten dados menapa, Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jernyatanipun mriki menika namung desa. Benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta. Sarwa-sarwi kekirangan Ndara. Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel. Dina samengko iki Kakang Badranaya matur sembah nuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati wilujeng rawuhipun ya jagat mangestungkala wayah Tara jagat. Iya. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaning nata ing Ndarawati ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam taklimku katur marang Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Semar. Sinuwun Mandura bekti kula kunjuk. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat. Yo Semar. Ndak tampa kowe ngabekti kalawan uting Mandura. Ora liwat mung tiba sepadha-padha. Wilujeng rawuhipun Ndara. Yo tansah pinangan kawidadan niring sambikala praptaku ning Karang Kadempel. Kakang Badranaya slamet ora nemu lan swiji apa. Nggih, syukur. Den Ndara Jodipati bekti kula kunjuk nggih Ndara. Wah. Semar yo. Ndak tampa dipol tiba padha-padha. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya Kakang Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Dipun sekecakaken lenggahipun. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nala Gareng diprayogake ya Le. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Nala Gareng Bapak bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan. Petro Kandrong bolong prayogakna ya nggih Pak sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakna. Wis ora kurang kepenak praptaku Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa Bagong prayogakna. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa?
Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa, Ndarawerku, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mongko sak ngertos kula niku nindakake darmaning Panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike, aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendara. Ning lah kok mboten kaya sak gedhagan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika, luput kula nggih napa, salah kula nggih pundi. Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan apa sing pun kula tindakke teng negara Ngamarta, Ndara. Mugi kepareng hamba Barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibit tombok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe, Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, iba kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadangku Njodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babagan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang Semar? Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrapta ning negara Ngamarta ing wigati netepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning Praja Indraprasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumulipun nata ing Ndarawati kelawan kadangku Kaka Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing nginu. Dene mengkono pangandikaning Kyai Prabu Darmakusuma, nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadhong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar. Kula wonten dawuh. Ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi nggula wentah lawan para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nadan Kyai Prabu Ndarawati uga tau-tate nampa pangudanging Kakang Nayantaka. Baladewa ki ora ketang sithik. Tau-tate mbok gula wentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang. Mula labuhaning Kakang Nayantaka ing mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecianing Kakang Semar ing mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandeng dina samangka Kyai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhaning Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ing bakal saguh sak biyantu lawan Kakang Nayantaka. Maragake paring pangandika Kakang Semar. Blegegekugek sadulita mel. Matur nuwun, Ndara. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula kelara-lara. Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing Maha Kuwasa, agunging sing Maha Jagat, adile sing Maha Tunggal. Lire kepiye, Kakang? Jagat niku wis kebegan menungsa sing wis mingger kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewawoken nyawang polaing menungsa. Kula wis kewareken nyawang ngubah musik ing menungsa sing sami tilar dhateng tata kasusilan, sami tilar dhateng raos kamanungsan. Ning jebul
Tesih wonten pangarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken sakakeh-akeh tumindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi sakokeh-okehe wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketuku lan sifat ala. Iya. Lah enten mriki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah, tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate, nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Monggo mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Mengsak kula mawon kepengin duwe gegayuhan, lah kok nganti kepireng dening pepundhen kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdi kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya-satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak sebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong wing sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegaweaning para priyagung. Kakang Nayantaka. Dawuhe Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa tenging dinangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Natandrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka, kanikmataning gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta, Ndrawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong? Nala gareng piye? Ya matur apa anane? Mumpung ana donatur do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasan dadak wigi ringa-ringa. Mengko nek Sinuwun Ndrawati Sinuwun Mandura ki saged sabiyantu gegayane bapak ki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang merga dirampungi wong akeh. Kabeh perkara ki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel, ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng, arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong, kowe duwe penemu apa? Wis gek bloko mar ora Ceket-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha ta? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan ki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Bagong ki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Ning kowe iki mumpung Sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, Sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula ki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi, nyawang ngisor wis ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe mudhun, gitu Den. Iya Bagong. Mangke. Pun sang amplop dereng. Ora usah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu Ramir. Bagong ning ngarepe piyai-piyai kok ngundang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Krungu. Ha sing ngendika. Meneh. Kosikik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis.
Mau saiki nang mburi kono nek arek. Cangkeme elek to Bagung. Menengo to Gong ora. Mangke riyen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel. Nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangke riyen sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem. Kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten, mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arep pokanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Merga kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Merga nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiwiti saka sing cilik riyin. Utamane desa Karangkadempel nika kebawah keperintah negara ing Ngamarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiwiti saka sing cilik. Mula lakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Ora ngira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karangkadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal angembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Puntadewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar, yen nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karangkadempel satemah, aku percaya Dwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono Gusti Dwarawati Ngamarta iki tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang dadi gayuhanmu mau, aku sago mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medhun jurang, kinarya srana tentreming Karangkadempel, aku sago mbantu. Wah, Dipul. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarate apa, aku ing bakal golek syarat sranane. Kakang Semar semono uga aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana reruba pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah. Kakang Semar. Watuk engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Merga nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula, sing iso ngerti marang para kawula, sing iso mirengake panjeriting para kawula, sing gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampeyan ratu, sampeyan ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh.
Merga napa? Sampeyan iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh dhuwit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pangalembana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pangarep kula, kalih juragan kula, kalih bendara kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung seklimah kaya ngoten iku wis ndudul gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arep ratune Gung Binathara, ratune Sugih Bandha, Sugih Bandu, ning nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae le ngebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka 51 lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambumawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Natandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan nduk nalika kawisuda minangka dadi narindra ing Mandura. Tautate nampa wewarah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku upama nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja ming dienggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sabab apa? Ora tentrem sabab apa, Semar? Merga nggen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpet napa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula tratapan ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewuh gedhen. Ewuh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jering pasumpenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa memper. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-degi ati kula, Ndara?